Jadi kak tiba sepengen aja gue. Ya jom pengen apa-apa ya pokoknya rokok saat lintir ngenteni konco singgu singguri kopi esana yang cetaya nosak 2500 dan nek kurung ewu ya bakulnya kan dari itu jom bekile jadi 2500 tak ding ding tak gending ding ding tak gending ding le ilah ilah nah aku kurang duit-duit 2000 ya jom bekita jengkirin bapaknya kayak nayo-nayoan gitu mah. Nomor telu wedi nek dicolong wong. Nomor papat wong eneng gak bener diterangno eneng rampok eneng maling. Terus nomor papat wong kuwi nek bandane akeh nglumpukno bondo sing sak luwene dienggo ben geman diarani medhit. Ya tuman we. Tuman ta ya? Sejarah ini medit itu orang yang dibondo atau yang dibondo? Iya lah, orang dibondo kok jari medit yang yang mau medit ya apa, yang mau wehna ya apa ngancene, orang duwe apa-apa ya orang yang ngarani medit kok yang mau lomakna ya apa berungkalan gue berungkalan pulau nemah gue juga kono. Yoraning wong ngarani medit, yoraning wong ngarani lomong. Tapi wong kuwi nek bandane akeh, kenane diarani medit. Lah sing ngarani sapa? Ya wong sing gak mbok wehi. Nggih ta nggih? Lah sing mbok wehi ya, lomong iki ajeng. Ji sapa medit lho, sing muni ngono mung sing pas gak diwehi. Lah gak madal ya apa nguwehi wong akeh lah bondo pira. Sing ngarani medhit sapa? Wong sing gak diwehi. Sing ngarani lomo sapa? Wong sing diwehi. Lah sing apa mbok ratani kabeh? Lah katepno kowe. Ya jelas nek wong duwe bondo akeh kuwi diarani medhit. Sing ngarani sapa? Sing gak diwehi, gak diwehi. Sing ngarani lomo sapa? Sing diwehi. Lah pe mbok wehi kabeh, lah kan entek mung bedungno. Ngono bloko ku lho saiki ki lho ngarani lomo. Jo, Pak kajian ku medit to lomo? Lomo. Saiki lah sak taun ngarep ora mbok kei kan yo ngarani medit to, mudah malah. Modele malah. Lah gak katon ora salah kowe iki. Lah wong pekara-kur pengin mbok arani lomo kok kon ngewehi terus lah. Lah akhire kesimpulane wong iki nek bandane akeh kenane diarani medit. Nek piye yo? Yo yo diarani medit ta. Ya tapi nek wis mbok apa enenge umpama zakat wis mbok lakoni, sedekah ya wis mbok lakoni ya wis diarani wong medit ya wis ngoten. Tapi sing jelas kudu gelem nyangga omongane wong-wong, kudu gelem nampa omongane wong sing muni-muni nek kowe kuwi medit marai kowe sugih. Kudu gelem nampa omongane wakmin wakjo wakran yujah yumi ura. Ya toh? Sing ngarani medit kudu gelem nampa marai kuwe suge. Nah nek moh diarani medit yo aja suge. Penak ta ya? Niku mergo wong ki nek wong melarat yo ora diarani medit, yo ora diarani lomo. Min ajli khamsatu asya'a rohatun nafsi. Napa niku? Wasarihi wasmul bakhli wa mufaraqatu anu wong niku nek bandiane akeh. Niku kenane ora kober nyereki wong soleh. Nggih. Nomor 1 napa niku wau kangelan. Nomor 2 gak ning wektu kanggo zikir marang Allah. Nomor 3 kuatir dicolong wong. Nomor 4 diarani medit. Nomor 5 ora wani ngumpuli wong soleh. Ya mulane rata-rata ngoten wong niku nek wong sugih ora patek wani kumpul kiai, kuwi nek jeluk zakat.
Dan nek wong melarat kumpul kiai biasa wong ora duwe apa-apa. Kiai penjaluk apa? Sampi mawon. Nek pijet. Iya ya nek dadi pijet iya. Uang niku nek wong sugih kenane ora patek wani nyarek kiai. Soalnya apa? Wedi nek jalukin ja. Jaga. Iki aku kenal kiai kene akeh-akeh. Kenal kiai sapek ae. Soale kok gagah-gagah. Nek kiai kono kenal kabeh wah entek ben kuwi. Nek wong larat niku biasane notok-notoke dikon pijet kuwi. Gak masalah nek wong larat iku kenal kiai gak masalah. Gak masalah. Wis gelem awake dhewe nggawa kitab ngono ae nek ra nduwe kitab ya kuping iki digowo. Aja sampe kupinge kae. Nek gelem ya awake dhewe nggawa ki kitab nek ora duwe kitab iku pengen do sampe kae. Kae wis pokoke wong larat niku edek kiai iki gak masalah. Piye pantes. Lah panjaluk piye? Panotok-notoke jaluk pijendel men jebul jaluk. Oh nggih kiai ora gak masalah ngono iku. Ora masalah. Piye? Wah, magawe apa men? Alah buruh tenggene anu si kiai. Penak tesan ya. Ini anu rada-rada mendhuwur pun pejeti men. Lah kowe iki engke nane nggih buruh teng mriko les dina buruh menawa notok-notok ya kurang ngono-ngono gitu ya. Nah, tapi nek wong sugih adek kiai niku nrawasno. Katri. Ha iki kok nek sambat anu kiai iki opo ngoten. Akhire padahal wong niku kudu adek karo wong saleh. Nah ngoten iki. Wa fi tafriqihi lam iku ing dalem napa bagi-bagi ing mal ail mali tegese bondo bi ijroihi kelawan nglakokaken mal ala sabilil khairi ing atase dalan kebagusan ala sabilil khairi ing atase dalan kebagusan ala sabilil khairi ing atase dalan napa kebagusan khom satu asya'a utawi limo biro-biro perkoro minas sifatil mahmudati sangking sifat kang pinuji rohatun nafsi suwiji istirahate awak ail badani tegesi awak minta abitolabihi sangking kangelane golek ingmal ail mali tegesi bondo wal faro hulan rampung li zikri lahi kanggu zikir ing Allah aita bertuli tegese dipin-dipin jungkung ila zikri lahi ta'ala maring zikir ing Allah wal ingkito ilang tegese jungkung min khifdihi sangking ngerkso ing mal ail mali tegese bondo wal amnulan aman ay adamul khawfi tegese ora anane wedi min salibi sanging wong kang dedel ing mal wasarihi lan wong kang nyolong ing mal wae utawi kang aran sarik iku al akhidhu wong kang njukuk min mahruzin sanging simpenan bi khafidin kelawan anane wong kang reksa ai bi makanen tegese kelawan panggonan bila subhatin kelawan tanpa subhat mulane sabene enten nek keterangan.